Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, guys, pemirsa. Ini di pagi hari, bosku. Pagi yang ceria banget, guys. Iki aku mbek Besti. Besti langgi longgo, guys. Lagi longgo, guys, pemirsa. Longgo di pinggirku, guys. Ki aku longgo nanggone sungai, guys. Sungai apa, Bes? Bes, sungai apa? Ki sungai, guys. Di sungai, guys. Sungai Tanggulangin, guys, pemirsa. Di pinggir-pinggir sungai iki akeh wit gedang, guys, pemirsa. Akeh wit gedang. Akeh wit gedang, guys, pemirsa. Oke, wit gedang iki omah kosong. Omah. Biasanya iki digawe omah produksi lho, guys. Iki omah produksi biasanya. Nah, sana gone sawah kono iki. Nah, iki kan sawah kan kono. Nah, iki biasanya dipanggoni bebek. Bebek wakcan. Wek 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 wek. Bebek wakcan, guys. Di sunsetnya biasanya enggak terasa, guys. Sunset itu kok sunset. Apa jenenge? Sunset kan matahari terbenam, guys. Sunrise matahari iki belum terlihat, pemirsa. Biasanya jam aku budal kerja jam 6. Jam piro? Jam 6-an aku budal iku sunrise mudah keluar, guys. Ini sungai ini iki spot terindah, guys. Spot ge mancing biasanya wong-wong nang kene iki mancing untuk iwak apa? Iwak nenggak-nenggak, guys. Iki ono pertanda ono iwak lho, guys, iki. Pertanda ono iwak. Iwak betik, kadang iwak jair, guys, jarine pemirsa. Jarine apa? Wong sing tak takoki mancing-mancing bendino. Tapi aku gak tau macam nangkene, guys, soalnya pakanku cacing iki lho, guys. Nenggak-nenggak iki lho. Pakanku kena cacing. Gak ono sing ngarep iwak iku. Ya le iwak lumut. Halo, lumut pakanku cacing ya pi mau diganti. Wis, gak usah diganti lah. Nah, iki. Iwak lumut. Iwak lumut. Pakane lumut. Biasanya ono ndodok, guys, nang kene iki. Tak intip ngising, berarti ono ngising, guys, nang kene iki. Kadang ono mbok pempes bareng, pemirsa. Spotnya terindah, guys. Ngono lagi mancing. Mancing nang kali, tapi aku kali kono lho, guys, mancinge. Lho ono semut. Ono semut, guys, pemirsa. Siap, ya, Besti. Besti lagi ngemutin driji tangan iki lho. Kan kene mangan tangane jen ben tangane entek lho. Besta, Besti ya. Sunrise-nya mulai metu keluar, guys, sunrise-nya. Inilah sunrise matahari pagi ini, guys. Tampak indah bukan? Ini jalan-jalan pagi ya, iki lampune sik dikakno iki lho. Iki lampu-lampune sik dikakno iki dalanan nang gone user, guys. Iki sebenarnya ono omah kate dibangun, guys, pemirsa. Ono gedange. Gedang klutuk, guys. Gedang kruduk, pemirsa. Sinar matahari pagi menyinari tubuh, guys. Indah banget kan sunrise di pagi harinya. Ini enaknya adus, guys. Adus ya, guys, ya.
Adus ya. Ayo adus nang kali ya. Ayo. Adus nang kali ayo. Isa kecipik. Matahari bersinar pagi, bosku. Biasanya menyehatkan sekali, guys, matahari sunrise pagi ini. Kalau di atas jam 9 itu udah enggak panas, guys. Itu panasnya beda. Panas menghitam, bosku. Cuacanya agak mendung, guys, mirsa. Jadi sawah ini biar ditanduri pari, guys. Gak ditanduri pari, guys, tapi digawe apa iki lho, ge lapangan iki lho, guys. Di lapangan. Sebelah kono lagi, sebelah kono. Tuh. Ono pari tapi sepanen, guys, pemirsa. Guys, iki kan sepanen tapi dibabati, guys, pemirsa. Nah, iki matahari ini bersinar hangat, bosku. Guys, guys, longgo mana, guys? Iki longgo nanggone kembang api iki, guys, pemirsa. Kembang api bagus. Kembang apa iki? Diku jabut, pemirsa. Nah, kembang warna-warni, kembang merah, guys, pemirsa. Oh, matahari ini bosku terasa, bosku. Nah, matahari ini guys. Es guys ya, mau naik videoku dari Udara Kelangkri, aku tak melaku di sini besti. Yes, jangan lupa subscribe, like dan komennya, guys. Terima kasih. Titip salam dari Udara Kelangkri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.